netepi kewajiban. Iya. Mbak Cote panglipur sore mau sing udakara Kapolnyata tetembangan kinarya dadi panglipur cekalek tangga ngantuk. Iya. Wayane mangsa kala goro-goro iki. Niku wis gara-gara to. Wis. Aduh aku tak anu. Tak mulih. Lho nyang opo ya? Ora melu gara-gara aku ora pati. Rasa-rasa awakmu ora pati penak reng. Dipenak-penake. Oh ya. Iki mumpung sowan Blitar. Iki mapan ning apa ning aran iki City Walk apa kene iki? Salane makam Bung Karno. Dalam rangka ya ku ora ana liya awake dhewe rasa syukur ingkang tanpa upama juga tidak lupa ora ana liya memperingati hari lahirnya Bung Karno utawa slametan tasyakuran lan brokoan bareng-bareng. Bahaya. Ayo bersyukur awake dhewe alhamdulillah minangka dadi warga masyarakat Indonesia, dadi warga masyarakat Kutha Blitar. Nyatane ning kene ya kuwi ana ya kuwi bapak pendiri bangsa. Bung Karno sang putra Pak Fajar utawa Kapolnyata sang proklamator kemerdekaan. Jadi awake dhewe kudu duweni rasa syukur. Ya. Nyatane panjenengan ya panjenengan iki bapak bangsa. Panjenengan iki presiden kang kapisan. Heeh. Mula kagareng Mbak Jen Panglipur tetep mlebu nggon wancine gara-gara. Oke, gara-gara ikut aku, ikut. Sabang ditarak merah timur Indonesia Indonesia aku ingin damai aku ingin damai sinambing enggar-enggar sarira karo ngendoni otot sing kekencengen. Oke. Ya kuwi Kapolnyata nggone awake dhewe selaku warga masyarakat Blitar uga netepi dawuh-dawuh saka bapak-bapak pemerintah Kota Blitar, Pak Wali, Bu Wali lan para bapak ibu sing saka dinas pariwisata ya kok. Heeh. Nyatane lumantar panjenenganipun awake dhewe katimbalan sowan marak dalam rangka ya kuwi brokoan utawa tasyakuran bareng-bareng mujudke rasa syukur ya awake dhewe awit kaya ngapa iki pengetan hari lahirnya Bung Karno. Ya. Wajib berbangga diri. Tenang kok ya. Nah iki kudune kok dadi wong Blitar dadi sak ora-orane iki karo makam Bung Karno iki ora tebih. Mula iki wajib diuri-uri kaya bengi iki pancen nek miturut dawuh Pak Wali sore mau. Ora kok miturut dawuh Pak Wali wae pancen Pak Karno kuwi biyen uga remen marang kabudayan wayang kulit. Mula digelar dina iki mengeti lahirnya beliau. Muga-muga kanthi srana lek-lekan donga niki njalari awake dhewe kabeh warga masyarakat Kota Blitar iki tansaya bersatu, tansaya nunggalke cipta, rasa, budi lan karsa membangun Kutha Blitar supaya tetep sae, supaya tetep maju, supaya tetep berkembang bangunane ya bangun mental ya bangun fisik ngono lho. Oke. Iki mumpung sindene urung kundur rek. Sinden ngundure kok bareng karo kanca-kanca pengrawit. Sinden yahine kundur iki.
Ya ana lah sinden ki nggon wayah goro-goro. Aku goro-goro pengen mudhun. Aku nek goro-goro ki awane pengen ngangok ngono ya. Senengane iki gegendingan. Masa lho iya no, beda-beda. Enek sing lek gegending-gending kuwi ngantuk. Terus senengane iki soalnya tembang-tembang gagrakannya. Ayo panjen yo. Wayang iki warisane kakek moyang. Dadi no jaman kelakone. Aku berjanji akan bersungguh-sungguh menjalankan kewajibanku terhadap Tuhan. Dan negara kesatuan RI dan Minggu. Dan ibundanya itu berani nampak tembang sepele orang yang jen-jenan bilang ketutup jeng-jeng ini nyata ini yang ditutur becik Dwi Setia Dharma Pramuka ya jadi pendidikan karakter kudu berjanji akan setia kepada ayah bunda dan nusa dan bangsa. Oke. Tapi tak kepengen nyuwun suarane Mbak Yu anu sik Mbak Yu sendur. Traeng nata garwa isang sang danan ya danan iki Mbak danan yo Telung Moyo Yo cara cakepan ngono trenten benderane iki ngapalke tenan tur ora wani ngowahi utawa ngimprove. Ya bapak-bapakne tolene dek kapane bapake pentol. Ya ora kenal no, ya bapakne pentol liyane ngono. Pile kowe. Ka, nyesar. Pile kowe. Yo. Kita ini. Melo.
tembang niku uga mriki kuwataken dhateng para pinisepuh haji sepuh uga warga masyarakat wewengkon kutha Blitar sing padha pamungon. Ora lali sing padha pantau ana TikTok, wong sosmed kok keren. Uga ana YouTube channel Dalang Kulo Digareng. Yo, iki kanggo pemekaran budaya aja lali subscribe. Oke, aku wis oke dengenane. Subscribe kok oke terus aku. Esok awan mawis ora perasaan wis luyuran golek sapa tinggal dulu saja digoleki dari Doan dan kuning yo, seneng, ngomong bagus. Kolaborasi Sakra Budaya Indonesia. Oh, oke.
Diwiti saka Mbak Krisnia nyatane ngonek podang kuning ya. Ketok kompak tur yogane gelem ngabuhi. Biasane pengrawit iki nek ade sing dene ra cocok kok nabuh moh. Pemusik kabun ke sindene kan moh. Nah iku sindene iki ning dhuwur kaya puisi ngono. Ini alhamdulillah iki kanca-kanca iki keri-keri iki kompak kabeh. Wis kok tepuk tangan lah buat saya ya. Kowe nggih apa? Nah, ya toh lho. Wis tak omongi to. Penging bandar gaduh ngene. Nggih, kaya hari lahirnya Bung Karno iki ya ndadekke rezeki kanggo kanca-kanca seni sak rombongan juga kanca-kanca seni semuanya. Nyatane pungon dalu menika perputaran rezeki yang sangat luar biasa. Nah, contoh nyatane perputaran rezeki iki lho, sore mulai ana dol tinuku. Jadi duit pirang yuta wae sing padha muter. Nah, lha enek sing utang. Utang ya diputer ndase ae ngomong muter rezeki kok ya. Wah, dan mantap wis terima kasih lah. Di era yang seperti ini wayang tetap digalakkan yang Kutha Blitar. Matur sembah nuwun, tepuk tangan buat Kota Blitar yang sangat luar biasa. Wayangan lan wayangan. Mentari kurang siji, kapan-kapan nek Agustusan desa-desa nek iso nyeneki wayangan. Wis sapa wae dalane sing penting wayang iki tetep merdeka nek. Ya. Kowe, aku ya gelem kaya. Kowe iki jan. Nah, kira sebentar sebentar nah, aku sebentar itu cocok, sebentar itu cocok. Sebentar gawan kau main dewe-dewe. Tapi gini, yondo putri, monggo mriki mbokmu. Apa-apa genderane ben anu rebabe ben jan lho poenak tenan. Anu sombene enggak sadurunge iki sombene. Ya dionake lah ben rada anu. Iki mung sore mung ana pundhut tangan ndur-ndur Nduk Rayu. Nggih. Nyuwun pangapunten dhateng Pak sapa iki? Pak sinten? Pak apa yo Pak Gino Pranata. Nandur mundur pun preso nderek nandur mundur. Niki lho. Masa ya niku? Kuwi katu-katu truk kula aja. Tapi mlayu ning etan apa kulon manut sampean. Lek etan Banyuwangen utawa Madura, nek olan aku tempe kuwi ya. Utawa lek kulon ning anu endi? Sunda. Nah, manut sampean apa? Wani etrik. Lho lho, Pak iki kok maca sing rawani iki. Gonceng litae wani kok. Mas aku Pak iki sing rawani gonceng Krisna. Lho nyapa? Lah nyapa? Bane ame mlejos. Padha gedine kaya. Mlejos bulino, Pak iki nesu mbak Kris iki awake lagi susutne. Lah baru mlejos ngarep. Pak iki awake lagi susutne. Akhire salah-salahan base apa bane mlejos kabeh. Akhire bojane tukang tembel ban. Mana sampean? Parayangan nek ngetan ana gelang alit, ana lho. Sumariwing ana meneh. Grajakan ana meneh. Mana sampean? Grajakan mawon. Grajakan. Anu gelang alit ya, gelang alit ya. Mau grajakan lagune lande lho. Wis kabeh sinau. Pacel. Apa bajitur kahot? Sesanya. Ki matur nuwun warga Kota Blitar. Apa nduk jidane nduk? Diaturke warga masyarakat mriki, galek apa ngantuk? Grajakan kemawon. Hah? Grajakan. Oh, grajakan mawon. Belanya apa? Jadi ngomongnya nyapa aja request iki. Oh, sing request sampean ta? Grajakan ki landhe. Nembangi golek tembang sing kira-kira tingkat kesulitan iki luwih
angel. Aja kowe cepet. Enak ngono kuwi. Ini kursinya Pak Kol. Angel. Ya wis kalen ning maneh. Ngono kuwi yo kudu poin lho, kudu poin. Golek sing tingkatane rada suwe titik. Nah yo. Oke, Langsung tunjuk poin ae. Gerajakan Banyuwangi. Iya Gelang alit, dados. Kowe iki bingung kayak cacah. Banyak biane. Gelang alit. Agus anu to, Gus, tanggal 8 ra melu to kowe. Somben nang Malang kuwi. Waduh, rencana aku arep dum-dum rokok sak cepet. Sak sepet. Yo,